lah HP ini golek teles aku. Ini kelas berat toh. Lho nggih mboten to Pak lek larang Pak. Kelas berat. Kameramene. Kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi ya dene. Mau ocak-ocak batune pecah. Coba aku tak kepingin genduk Niken Salindri tak unggahke dhisik. Engko tak selingi ning iki Niken ben jumeneng sik. Kene lho, ngangge spot Mas. Anu Niken iki spote anu Ceko. Kene. Niken Salindri. Salindri Niken. Bok. Bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi Goreng karo papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badine minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya. Ya mesti munggah to kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan batin. Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih? Kok nggak nyawang aku sih? Ini papa pakai semu. Karena papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. Oh iya ding, penak ya omongan ngene malah penak ya. Mas aku ndak aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah. Tindak rene jam pira budale ka omah? Saya tadi kesini jam. Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok coklat kuwi. Merah ini merah. Oh iya mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik apa? Naik angkot. Ya. Naik kok ya. Naik iki ning dhuwure angkot berarti. Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong gitu. Iya, di tali. Enggak kademen. Hus. Anginnya banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group ya. Punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Jadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Ya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya. Tadi saya sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Mbak Devi tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, foto. Nanti fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kayak nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku dewe tapi Mas Andre kan baik. Iya, tapi papa nggak baik. Papa kan ngentek nih. Weh, rumah saku wae. Saking gantengnya ya. Lah, ngono lho. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga dikaruniai momongan. Semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi semoga gitu. Apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. Dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa IPTP berbahagia sampai akhir hayat. Amin. Banyak yo semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Otomatis sepisan dunggo selamanya. Satu untuk semua. Ora
wetak pisan. Satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya satu untuk selamanya. Nah, Ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya goro-goro Pak Sanjaya nanggap Padha karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya Sanjaya. menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piyantun Kediri ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah, Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? itu wow lagi truknya Pak Sanjaya Muat. itu pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Sampean pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita iki kok aspale malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Oh iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan pas ning kene aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru di sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi Nduk aku? Kusuma ning ati. Iya ta? Piye? Warano aku warano. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warano aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean ki lho diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe gak lek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Lah ya. Batinku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus Loh, dulu. iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang Oh, zaman lagu. sekarang, tapi Oh, bisa oh. Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono Ya. api. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papaki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe no nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa Nggih, nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan.
Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang. Uhiha. Oh. Kayak nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Loh. Kuliah. SH Lulusan iki SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi isu dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek ben ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton iki kon ndi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokan rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku ning ngeneki moto. Nah. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan Alhamdulillah. merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong, iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomongin nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsulane sira dadi jampi. Aku maksud tembang iki ku jane bingung aku. Amung sira dadi jampi maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya Obat. jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Saumpama
kedua temanten ini, Nah, ya toh. ya. Seumpamanya Sepanya, terus. kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran lambe. Dadi seumpama Mbak Devi, Ya toh, aku lek kadung guyu no. Mbah Oh. angeleran. kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Mas anggen guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Lho, wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, pokoknya Debi. Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning Lungadoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Ya wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Loh, lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya ini. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ning kok lek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Ah, jenengan Lah. kejem to Pak, oh, sampai tekan itu barangnya po. Lah kembloh Lek kan. hoya-hoya kuwi lho. Sangune. Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngatan. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling orang ngentekne pasir sarit. Lah, tenan. Lah, gila. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Di kepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Iki lek golek sinden nyanti teko ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, Oh, nggih. mangke. No, Oh, mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, sakniki. saniki. Heeh. Ah. Iki. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawane ini bentek dulu. Cara wong mangan ben dientekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Nggih. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pes Dong ora, Le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten niku? Nggih. Sampe delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ala iki bayare luwarang Kale lho. Mbak, Munggah, kale Le. Mbak Ah, ya
dua-duanya sini. Eman bayare larang itu. Sinten? Pak Sandi. Mbak Niken ini kan yo penyanyi kelas berat tuh. Lho nggih mboten to Pak lek larang Pak. Kelas berat. Nggih lek. Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Yo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 yo emoh to Pak, Ya 1000 adalah repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 yo emoh, nek 100 gelem. Lah adalah. 100 e garek dipingne Pak, dipingne Iya. pira lek 1000 yo emoh no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo ngriki. Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sih. Sediane ngadeg kabeh anggo disawer, Tang. Wae yo. Yang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagah ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Devi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih. Oh, sing gandeng Ibu, sing gandeng Ibu. Wah. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa miwoho dauping kang putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk niken. Nggih. Menika piyantune prasaja nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya, sampean enggak beredar sampean. Ngeri. Ngeri Pak Sanjaya pare mesti liwat wi. Anggap ngeri. Berarti sampean enggak tahu dolanan TikTok lah, sampean enggak roh. Niken to? Ngerti ini duit tok. TikTok ora roh, Facebook ora roh. Wah lah niki artis kok Pak. Artis ki ora perlu TikTokan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jan pokoknya. Sing Barekne larangnya endelmu lah sirine. Cara gak endel murah sirine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to. Nah, kula ya ngeri. Sapa-sapa diserawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok meng Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula meng dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi ya sirine. Kok winter nikan politik deh, ya ta. Lah ya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak, Lah adalah lah tenan. Oh, kowe karo aku kudu selfie no, kok ya. nyapa to kok tengan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah, Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan Wah, nggih to Pak sing Kok dipilih. gelane Pokoknya Pak. Oh, alah yo kok. nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah iku suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar ya murah. nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok ngereng. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Weh. Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Pak. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara punjul. 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan
pasire regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ora nggo Kok HP iko? kok buku dikenek Video iki kok. nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa, Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to, Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjay iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjay iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Nggih Mangkane mantap tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terus sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae Puji tamune ya Tuhan. ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong Jadi 3.000. undangannya Pak Sanjay cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Edan. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu wong sering Dari ada. elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang Nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyopir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin mriko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ini iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyopir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok nih DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Ngeri. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing dari DE soalnya DE wis tau jar. Oh, Andre ngaten. ngolak rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Nggih. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 apa pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Iya. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita harus kita ingat. Mas Andre kersane Nah. nyanyi, nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi, start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Oke. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawe nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo iki bro melok nilai sing penak sing ndi engko disawer sing ketoke plong-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Nggih. Kowe tak uncali mbok ideki tak cilik engko. Mesake. Sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan nggih joget ora kenek makane aku mau nyawer plong-plong tok. Lagune sing rada anu. Lek lagune Andre aku iso joget. Napa? Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Nggih niki anu. Ah. Wong sing nyuwun niki wae Mas Andre Yo bener sayang, tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek we. Lah lagune penak Mas Sanjaya ku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin niki kan tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah. Sak lagu tok ngubar balekno neh, Teng. Nah nggih. Iku lho, Nggih, arep bagi-bagi bahaya, we. rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Napa lagune, Mas Andri? Iki Napa 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne Bu 6000 ya. Anu wae, Pak. Lagune lah Mas Andre ki. Sampeyan urusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan kekalemen. rada kekaleman. Oh, apa, Dok? Lha apa? Pe apa? Ini sudah mampasana. Pek piye to? Apa? Lagune ngoten lho, Pak.
Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu apik-apikan ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pepe apa? Pian sungguh Ki, ndelok tatu ya, Dre? mempesona. Masuk gak iso gak sampean tatu iki. Oh tatu. Ya wis lagune Tatu. wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek lek kena joget yo diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek. Nah, golek liyane ngono lho. Tatu Duk. Jenengane, ya. Tatu roh ora tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sido nyawirne. Lho, Tatu. sing jelas sih sing Pak Saja kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu iki piye, Mas? Tatu atu tayang ibu ki lho. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak enek wong mawon. sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke. Kuwi nek sip. gareng ning kono bahaya kuwi. Kuwi jenenge gareng kuwi. Ya rada ngedene kuwi. Wah, lu kembar aku. Hati-hati we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng kuwi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira Gus? Jeng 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 jeng. Iki 6 juta ya hormatano sak lagu tok. Mian. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok ngono. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duwite Pak. iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Busa Jaya. kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Busa Jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, Ya terserah. susu. Kan ya sopan aku. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu jajal, Bu. Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne tok, Bu. Kayak ledek kayak aku. Ya Allah, Pak. Eh, Bu kerip. Bu malep ngene lho, Bu. Dingene tok iki. aku pengen jimo. Ora kena ora kena prakteknya ya kena langsung disaut ngene, Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Bu Sajene langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digat. Oke. Wes. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe Weh. kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah koncone juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejoh ngene. Ya lara ta, ya njotos kendel. Iya, Gak wis. pareng. Koncone dhewe kabeh, ngaten. Gak pareng wis. Dimulai neh. Wong sing Duwite rong entek. wong sing neng. Kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja mbok entekne Pak Gareng ku piye kok? Ya ta? Kula turane mawon, Pak. Wis aman. Oke, tetep kondusif nggih. Ya, ya, kondusif, Kanca-kanca. kondusif. Terima kasih. Ya, Iki asline gak sengaja, Lur. nggih. Gak kok enek rencana njotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Koncone juga dhuwit digejoh ngene cara sampean dhewe pada nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejoh ngene. Ya maneman dhuwit 100 sik. Ya karo ente digejoh karepe digarne. Tapi malah digejotos dhuwit 100 mau ngono lho. Yo, wong neng Ayo. pisan. Cinta damai. Ya. Diangkat kok. Pokoknya aja ngene lho Lur, aku ki lek mbok ngenekne mo. Dhuwit tak uncali ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Gak usah royokan. Ki lebu saja deloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, Wong neng Ngerti ae? sandingku kok kono yo. Niki malih. Lah apa lagune prayo iki sing dintekne? Tetep tatu. Kena Ya, lagu lainnya apalagi sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. duit 6 juta jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang loro. Kurang rong lagu. Napa, Jadi sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Pak? Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Lek rong lagu kas berarti petang. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak sawerne sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek ngene sampean tok iki Bu Sanjaya iki tenang ae. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawel rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Ini kan Benti Iwangi Putri ya, lagune Benti Iwangi. Aku les pesen to karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada Pak rancak? polisi ini akeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Dek? Gak, sik engko sing garing. Lah, innallaha ma'asabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre kan telung karek rong lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis.
Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget harus Debi. Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Ya. Tes. Nah. Tas. Jale iki pertama dan terakhir. Pak Pernikahan. Sanjaya. Nggih. Pak Sanjaya nguduh mantu pertama dan terakhir ya ta? Nggih. Lah nek engko lek nguduh mantu ping 3 yo mbok seneni aku mestian wong. Ngono lho. Pisan tok ae wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plong-plong sitok ae. Nah. Sawangen no. Wedi ngenak-enak tok kae loro telu kesenengen no. Didelok sik, Bu, ngono lho. Diamati lah. Nek heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Sik iki tak kenekne gununge. Nah, aku tak ndelok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duite Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Jadi iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen kula aku ngesaki Senen ono ngono lho. Nggih. Tukaran terus. Wis mau aku ngowahi kono mau aku. Nggih di Kok kowe nyawang aku gak kok? Nah. Tak cemplungne kali ngono dadai kabeh lho kepala. Niku tembang. Kali mburi omahe banter kali. Wong dikak apik-apik mesti lek njoto si kancane. Soale mambu san cangkeme. Iki wong sepuh-sepuh gak enek sing mambu. Wis aman nek kene kono gak aman ngono. Nah, waduh, sing kono malah akeh engko. Mriki ki aman, mriki Pak. Kok lanjut. Lagune napa? Lagune sekali Wes. lagi. Iki duite dientakne sak lagu tok ya. Nah, sekali lagi lagune apa? Kene Bu, duite Bu dientakne Bu. Kene tak wis sampean meneng ae. Nah. Cinta Noda Hitam. Oh, Cinta Noda Hitam. Ya. Sinembang Pak San piyambak nggih? Ya. Alhamdulillah. Nah. Cinta Noda Hitam. Buat warga masyarakat Tuguripun Wis mari mapan wonten ngene ing sampean Suwalo. dorong. Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku ngowahi kono gak wani. Ngene wae tangane. Ora nampani dhuwit tapi ngene tangane. Ayo. Nggih. Yo. Cinta Noda Hitam. Ya. Nggih. Iso apa ora? Ndang lah iso. Sik Pak Rudi tak sampe resik di Bang Lali. Kenapa, Pak? Waduh, lha kula ya Jadi demen. sawer, Pak. Nggih niken mek tungtungne aku tok disaki neh kok niken niku kurang ajar. Terima kasih. Dalang niku pikirane abot. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelir barang. Heeh, nggawa bis, nggawa Wong elep. sing gawa elep sopir, sing gawa wayang peniti kok ya. Nggih, lagune napa? Cinta Noda Hitam. Oke Pak Gareng tak wae 5 nya. Terima kasih, Pak. Alhamdulillah. Yo Mbak Niken gak usah meri ndang nyanyi yo. Iki blangkonku langsung tak cepot lho. Kena duit. Oh iya wayahku kowe. Iki lho, iki sementing joroyan tak wehne sampean kabeh iki. Nggih. Iki sik 2000-an ya. Ayo. Weh, Gak sing kono kok gak tak sebarne tak lungne wis. Marine tak lungne iki. Gak aku nyebar bahaya ngono. Tak lungne ngene lho duweki. Ya wis. Ya Cinta Noda Hitam, Pak Sanjaya. Ya lho aku ane sik. Ngelak iki. Sembarang ngene wis. Ora apa-apa. Niken. Aku kok. Wong sampean ya ora gumbing lho ora apa-apa ora utuh. Ajake rapati ketok iki. Endi? Kok golek sing utuh barang ya? Oke, Cinta. Yo niken mulai adele metu lho niken. Lho penekan. Temu mbake iki, Ora temu iso mbake. gak sah iki. Bandem neh. Wong kula Kurang bandem iki. banter. Weh, ora patek teko lho aku marak niki. Siji loro Telu. Lah, lah. Pak Rudi ceritane kakean mangkane duwite dibandem-bandemne ya. Lah niku paringane panjenengan kok ya jatahe kanca-kanca. Niku lagune Cinta Noda Hitam sampun dipun aturaken Pak Sanjaya. Niki badhe piyantune badhe mandhap Pak Sanjaya. Nggih. Niki kula badhe pamit kali Kanca-kanca dulur. rekan-rekan semua atau Nggih. dulur semuanya. Nggih. Terima kasih kehadirannya dan Sanjaya tetap motivasi, diberkati untuk memberkati. Amin, amin. Bu Sanjaya mungkin ada kata-kata monggo sedikit Bu Sanjaya.
Masa Pak Sanjaya sampai kebloh lho wong-wong pengen suaramu lho, Bu. Ndak lah. Oh duitnya ya wis entek ya wis karek mudune kan lho. Nang. Bu. Ini kanca-kanca sinden pinarak dhisik. Nah, lungguh sik. Terima kasih buat semuanya. Selamat malam. Masih semangat apa wis ngantuk iki? Semangat kok ya. Marahin Mbak Niken gak nyanyi-nyanyi. Lho bar niki nyanyi kok ya. Pak Sana sing nyanyi lho waleh dadine wong-wong paling. Mboten. Nggih, saya ucapkan terima kasih buat semuanya dan saya minta doanya agar kami sekeluarga tetap diberi kesehatan. Amin. Senantiasa bisa membahagiakan masyarakat sekitar, teristimewa, diberkati untuk memberkati sesama. Mas Andre. Itu mungkin rekan-rekan semuanya atau dulur semuanya yang dapat kami sampaikan atau warga besar sampaikan. Dan semoga kita semuanya selalu diberi kesehatan, kita semua selalu diberi kemudahan dalam setiap rezeki kita. Dan kami juga terima kasih buat Bapak Rudi Gareng dan Mbak Niken Salindri. Kami terima kasih, tidak mengurangi rasa hormat. Siap. Kami tetap cinta damai. Siap. Dan ini bukan Pak Sanjaya sombong nyebar duit, enggak. Ini hanya untuk meriahkan saja ya. Siap. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Itu sudah karakter Pak Sanjaya. Bagi-bagi rezeki. Soalnya dige meriah niki mung ya kuwi mau disebar duite. Nggih. Akhirnya tongkok-tongkokan apik. Muga-muga lumintu. Ngaten nggih. Yang dapat kami sampaikan Pak Rudi. Nggih. Begitu juga Pak Rudi, salam hormat juga buat keluarga besar Pak Rudi yang ada di Blitar. Siap. Semoga melalui di Mabes Sanjaya ini panjenengan sedaya nanti akan viral. Amin. Dan kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjaya. Salam damai sejahtera buat kita. Monggo Mbak Niken. Ya Nduk, jumeneng sik Nduk. Mereka lagune mbajutke pundutane sore mau ana Kusuma Wicitra. Kusuma Wijaya. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Pak Sanjaya atau Sanjaya Group. Tepuk tangan. Ya. Melalui beliau awake dhewe sosowan nguri-uri kabudayan, nanjake budaya kang adiluhung. Yo, Kusuma Wijaya. Terima kasih pinarak rumiyin Nduk Niken. Anakku Limbu, piye yo? Iki mau kapranyata wujude kebersamaan saka keluarga besar Sanjaya Group. Lugunipun ingkang minulya Pak Sanjaya dan keluarga. Muga ndadekke berkah buat awake dhewe kabeh sing pareng rawuh lan panjenenganipun muga tansah mangke sukses. Mantene tansah atut runtut